Gareng mlerak-mlerak. Setan melu-melu. Waduh. Kalah malih. Lho, le maju niki wau sanyukan. Mung sanyukan ya ampun kalah. Ya wis nek kowe kalah mundur. Mengko tak golekni jago. Oh nggih. Gareng mleroki meneh. Setan alas. Mubeng isor panggung. Ya ora urung tekan kene kekrek temenan nang tekan kene. Awas kowe. Waduh. Kon mundur kekreke. Metu kene wae. Gareng wonten dawuh, tandinge dudu sapa-sapa mung kowe. Waduh. Satriya nika menangan kok kula ken tanding wis to. Maju mengko sing bisa gawe tentrem kok. Oh nggih, saken dawuh. Senopati ampuh-ampuh ora ana sing menang mungsu aku. Lah kok iki wong teng Kedhuwil maju perang ora usah dadak ndelok le teng Kedhuwil sing penting kadigdayane, Bung. Arep tuwa kae. Mbiyen ya wis tau ngentek-entekke. Ayo semingkir aku ora butuh perang karo kowe. Kere kaya ngono maju. Wis ra butuh. Kepiye aku tanding ulem dina iki. Waduh yo. Aku wis kalah tobat Kang Gareng. Wis ora peduli. Blusuk-blusuk kaya ngene iki. Iki apa iki kok? Dawa-dawa lunyung iki. Welap irung weh Petro. Iya aku. Petro Kantong bolong ing dadi kuda Jayeng Winarsa nggih. Sanyatanipun kula ingkang saged ngaturaken pusaka Ngamarta tiga cacahipun sampun katampi dening ingkang putra pun Wisnuwati. Ngaten. Kang putra Wisnuwati nggih sampun tresna kalian kula. Aduh. Iya. Ya yen kaya mangkono Petro mbok menawa pancen iki wis titiwancine ingsun netepi janji. Ora ngaten. Nanging gandeng Wisnuwati utawa Rantawati iku putri Wahyu. Iku ora bisa dadi siji lan bebrayane Petruk najan to dadi garwa nanging garwa batin. Saguh ora? Oh nggih, mboten dados napa. Ning kula niku estu jan mboten karep banget kok rabi meneh niku mboten. Wong bojo kula niku ya galak. Tur kula niku pun mboten saged dadi wedi nek ra iso damel marem. Oh, kalah karo aku. Ya wis, yen kaya mangkono sarujuk dadi garwa batin ingkang baku. Putri Wahyu iki dadi tentreming Ngamarta. Nggih, kula nderek mawon.
Koko Prabu dados kaweningan. Bilih sampun dados jatut kramanipun Petruk Kantong Bolong sampun dados jangkaning Jawata kados ngaten. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu mendha ing penggalih. Koko Prabu kula aturi kondur matur wonten sanipun Nyai Duryudana. Ya wis yen kaya mangono pun Kakang nedha trima. Kabeh aku tak aturake Nyai Duryudana ya. Jaluk Rantawati, wah jejeli tungkak. Wah, layo. Wah. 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 Wah, layo. Dalah urung anggonku bakal nggayuh Putri Wayu Dewi Rantawati ya titenono wong Amarta aku urung rada dadi apa wah ganti dina golek wahyu liyane.